Assalamualaikum, mangan aneh iki yo. Mangan sayur bening, kiwi sambel, lalape telo, menakne HP. Mangan sayur bening. Enak. Enak banget iki. Kayak iso banter nggone soale ning ngarep. Enggak kuwang ka. Ke konten gak eneng. Buat konten sebisanya. Yang penting muka-muka sehat walafiat. Mantan ini biasa mangan, imangan aneh, mangan sayur bening, lawe telo. Mantap ya. Mangan sayur bening awet telo lalape telo rek ngarani. Nek ngonten ra iso suwe, biasanya 5 menit, 3 menit, 4 menit, 5 menit. Tenggeten meramaikan YouTube. Terus mati asar. Mari mangan rampung, langsung videonya di-upload. Aja lali ya, nek wis ndelok videoku, tolong subscribe tutul abang-abangnya. Ini aku sering gawe video. Rampung. Dulu kengko mangan aneh. Suwun ya, aja lali subscribe. Subscribe.
Wis ngono ya, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.